Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah Lur, aku esok-esok bahagia banget. Lah ya apa, wis luwe gak ono udan Lur. Nang iki mak kok esok-esok moro-moro udan. Ya Allah, oleh bindungane apa 17-an syukuran nambengi. Awane talon enak Lur, semiluwir ngono jan aku sampe kudu mau mergawe. Rasane iku kepengin menikmati udan remes-remes ini iki. Tapi ya tak peksono kudu nyambut gawe Lur, kudu semangat. Ya Lur ya, ayo mel aku rene Lur. Kali ini tapi sat ya Banung. Kali ini ki jek sat Lur. Soale kali proyek iki kan untuk mengairi sawah Lur. Dadi nek sawahe nek ora enak tandurane ya banyune disetop ora mili. Kok nek pas wayahe tandur maneh baru mili maneh ngono. Lah iki lho godhong pohong, godhong telo, do lemu-lemu. Wingi wis mari panen Lur sebelah kene iki tak kongkon bedolne bam. Tapi kae urung tak masak nek telo muntul terus cara ngono bolet ya. Telo rambat nek ora ngerti iku telu iku padha sak jenis. Engko nek langsung bedol dipangan iki ra enak. Njarke sikek seminggu kok baru dimasak baru enak. Legi yo. Heeh, kok legine metu cara ngono. Kok nek kurang lagi bleke gula. Iki wingi lho godhong kawis bareng tak puncok. Lah alhamdulillah kok iki mang ono udan dadine iki tel semai to dadi meneh cepet semi. Iki anu Bu. Apa? Godhong telo niki. Godhong telo. Godhong pohong. Godhong pohong iki to wis lemul Mas. Aku iki tapi godhong pohong iki karepku ngono kepengin tak jangan tapi nek aku iki kepengin jangan liyane. Aku iki jah jujur wae. Mbok kaya wong ngidam dadakno. Kepengin kari ayam aku iki gak. Kok aku iki mangi ditawani. Rawon iki lak senenganku to Lur. Biasane iku ditawani Angga, Bu ngrawon ta ngene. Enggak, aku pengen kari aku. Kari apa? Jadi ngono. Ya kari, kari apa? Ya kari ayam, kari apa? Masa kari cedek lah orang ngono. Kepengen kari kae lho, Lur, kayak tahu putihan. Jemari ngono digaei apa tahu putihan endog godhog kae lho. Saja iki kok enak ngono lho. Lah dadi niku tak bayangke udan rimes-rimes mangan kari ayam, pedes mangan nyokote kerupuk. Kaya aniku kok enak. Terus sing akeh godhong brambang, apa brambang gorengi. Ngono kuwi lho, sing bayanganku. Tapi iki kok mbok muga-muga ana soal kan mari 17-an to Lur. Dadi cara wong mbleh pitik iki wis dintek-entekke wingi nggo syukuran. Saiki tak golek nang pasar mbok muga-muga iki kok ana ngono lho ya Mas ya. Pitik Jawa. Pitik aja pitik Jawa Mas. Sing setengah rodok londo ngono iki lho. Nek Jawa nyel iki ki ra ono kayanane nek yamen iki. Ono iki pitik sing pitik afkiran potong abang iku lho. Heeh. Pitik sotoan. Pitik sotoan. Dadi nek engko nek kira-kira he? Enak kok iku. Enak. Dadi engko nek kira-kira ra ono kono ya nyoto-nyoto apa ngono bareng ketok liwat di sini kontol-kontol kayak disetip ngono kok digawe soto kenek. Kok disoto ge kare kok soto. Ayam sotoan malah soto. Siapa sih nabi Lur? Aku tak disek galak ayam disek muka-muka aku onok. Tadi cek kelakon aku ki oleh ngare, ya. Nah Lur, iki mang kita aku neng pasar. Neng ternyata wis entek kabeh Lur, podo kukut. Jarene pitike lagi upacara ngono kuwi to. Yo wis yo saiki tak parani nang nggone peternakane langsung ae. Tak tuku sing nang kene. Ayakno wis mule ne upacara pitike. Saiki tak marani wonge yo ora sampe luluk kene wae mambu telek. Nah Lur, ngene wae wis beres. Lho, kae juga gani. Dogo ana wong dodol pitik yo ning kono. Lah nek golek mbleke nggo rabuk ning kene. Oh, dodolan anu rabuk. Ya karepe kate digawe apa? Teleke kate gak didol. Oh, digawe kasur. Oh, iki lho Lur lho. Iki mangke sitok gedene semene iki 20.000. Lho, saiki karek tuku karete presto. Nang kene iki manggolek nglepek ra ono, Ndo. Iki lho, Mbok. Krokoti tikus motor koti cendel ora ono iki gak gregeten aku yoan kok. Ayo nang wates iki. Nang wates. Nang ngene anak mayang ngono jarene iki. Oh, anak mayang. Heeh. Ora anak ya mbokne ta lang ngono. Mbok mayang. Ya wis kena lho aku tak golek karete presto dhisik. Ha iki engko nek ora digolekno karete presto, kira-kira sampe menesuk tak cokot ngene kira protol kabeh untuk malah saingan Rupa Bambang iki engko. Ya seneng ya Lur. Ayo. Nah, wis teko omah Lur, gara-gara iki tok iki lho. Sing gare mubung-mubung sampe tok embung-embungan ditak ubengi anggen sampean. Mentah iki kita pangan mentah kok wis nyamene nang gurung mateng iki lho. Kepo adine. Pusing aku.
Wis ndok iki sak godhoki tahu ta. Nggih iki kene sing mubeng-mubeng. Halah, Jen. Hah? Akhirnya ketemu. Ketemu. Tapi kiwi aku ngarani bocil. Lah kok digonteng e? He? Iki sapa sing gonteng ta warung ngono? Lah nek mbujuki aku ngene wis. Aku mager. Kok nek mau gonteng ben enggak ngono. Wah, senengane mancing emosi makne dadakno aku nang cilik-cilik ta warung ngono. Wah, salah ngene iki posisine aku. Hah? Cocok. Ya wis ora cocok no ora sedengit slondup no kono gak ya wis ta lah. Kok timbangane bolong ya atuk buntu. Tuh pas ukurannya 4 likur, untung kan mangga satu kali 35. Jatuh tambah lower. Untuk bakal resto. Lah iya, wis ngene lho lur. Iki karang soal iki pitik pekir. Mungkin gak dipresto iki ya tambah untuk protol kabeh. Wis ngene wae nang tak totoe langsung ae lur. Iki kita kaliren jan mbone dosol tenanan kok. Wis ngene ae. Nang dilebokke ngene iki ya. Ceker. Iki jeruan iki ora usah dilebokno, ora usah dipresto, ku nyunyut. Wis, enae. Nah, iki wis ngene iki wae lur. Engko ngene iki nang ana keprekan bang putih, salam laos samare ngono kaya godhong jeruk, sere wis ngono kuwi wae. Iki dipresto pirang jam? 5 jam tapi 7 jam. Kok gregeten aku ngrasakno. Aku iki kaliren lho, nek kaliren iku terus ngene iki lho. Aku duwe gak masak, kudu tambah tak untel mentahan ngono kuwi wae wis gak kesuwen. Pusing aku iki. Wis ngene iki wae. Ku nang ora cocok pisan. Oh iso e. Nek ora cocok pisan, ten jeneng ngajab tenan nek ora cocok iki. Wis. Wis nandi korekku? Lah, nang kok tak kayak gini, iki kok gaya berbeken dolarku. Ih, gak usah, kayak kompor ae. Kok pegel. Wis lho, saiki tak tinggal marut klopo dhisik. Engko mari marut klopo baru ndeplok bumbu. Iku mang prestone nek nang kene engko nek ngejas ya berbeken kuping. Iso-iso ya dulurku iki duble kabeh kok tambahan keberbeken iku. Ora sih dadi delok marang ngono dicenerti kabeh. Wah, ora ndelok lah berbeken ngono. Lah suarane sing ngono kuwi. Wis lur, klopone wis mari tak parut. Saiki karek bumbune kare. Iki bumbu kare ya, aja karek takon daun kare. Nek daun kare bareng ku jenenge kari ngono. Nek iki kare ngono wae ora usah kesuwen ngono lho. Dadine ora usah takon kare itu harus ada daun karenya ngono. Lah wong iki kare ala Bandung. Dadine wis tur kare ngono wae. Duduk kari ngono kuwi. Dadi bumbune iki ya wis cukup ngene iki wae. Brambang bawang, tumbar kemiri, jinten, merica, laos, salam, godhong jeruk, serai, godhong salam, kunir, lombok ngono. Wis ngono kuwi. Tumplek-blek meneh tak kek nang deskripsi ya. Muga-muga kok nek gak lali. Nek lali elekke ya lur. Biasane iki aku kuwi tugasku ngono kuwi. Engko kadang iki ndeleleng. Lali ngono kuwi biasane. Engko nek kira-kira durung sampe delok ngono. Banung ndi kok guru ngono anune resepe ngono ya lur ya. Ora apa-apa elingno ae karang wis tuwek lur waktu ku. Taken mangan tahu. Wis ngono wae kita deploke sik ya. Tumplek-blek dadi siji ngene iki wae. Iki engko dijegur nang engko bumbu. Ndho, nang deplakku iki minggah nanti mana? Aduh, dosa ngrasakno sekel iki ya, wis mari telat mangan iki kok dosa. Helis, tolong Lis, mama goleke deplokane iki lumpang. Ning endi? Menek akon. Aja menek. Ana nang kono. Awas iku panci ku logor, panci sak miliat jarene katene ceblok. Kok kana? Men, nanti men deplok aku iki men. Wis ketemu lar ketemu. Tibane dikorek ija. Aku lali lek wingi mari tak deplok tempe. Alah ya weteng nek ngelih iki ya. Ora fokus. Stop buat. Nah, wis lembut, Lur. Lembut tak tinggal cethik geni ya, Lur. Goreng ndok. Ndok iki tak gorengane. Aku kira seneng nek dikare nang ndoke mencele putihan gak digoreng ngono iku. Iya, soalnya kare. Kudu kare. Nek kare iku ngono iku. Nah,
Nah, iki kok dipanas nang ndhuwur lemari kuwi digeki minyak, digeki goreng ndoke. Nah, sambil meresi santen ya, Lur. Kelapa siji ki mangsak glundung. Ana kowe to kok dulinan kluthak-kluthik ora kok ora apa, Nduk? Wis, Lur, iki wis panas minyak e karek ndoku tak gorengi, Lur. Digoreng sak serongan ngene iki lho, Lur. Cekno gak ledeng kok cek ayu barang. Bayangke ngene iki ya, sambel kecap terus dicerwet ngono kuwi. Lah kecap maneh. Wong kapan harus mari gawe, Dang? Lah karang weteng iki ngeles lek jawaku sing simpel-simpel ngono. Aku kita Lur iki mangke agek gregeten. Mosok watok iki kepinggel-pinggel sampe ngompol. Ala leren ganti katok barang. Ala tobat aku ngono. Wis tak jegurne kabeh wae iki wis. Ndok untung ngono malah tambah gede-gede. Wis Lur, ndoke wis mari, saiki bumbune digongso ya, Lur. Assalamualaikum. Mencolot kowe iki gurung dilebokno kok mencolot dhewe. Kok kira anggare gara-gara. Kok mencolot nang rai ku ora dadi ayu. Tempelen. Dijegur notok ngene nek jenenge kare ku enake ra dubila. Wis Lur iki apa godhong jeruk salam serene dijegurke sisan. Wis rampung. Karek enteni tuanek Lur, njuk iwake diserok lebokno kene nek. Nah, bumbune wis tuanek lho. Tok ento wangine sampe teko ngene Jakarta, Jakarta kono Cikampek, Jakarta Boyolali. Wis nanti dijegurno iwake tak ukepe sik meneh Lur. Cekno mambu bumbu. Karang ya wong legri ki ngene iki. Nyara mambu bumbu kok ora enak. Lur. Rap ambek bumbune. Jampot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang ajar ya Allah. Gak Lur, gak sengaja aku ya Lur ya. Iyalah, lo kursi itu lo sak potong. Orang dulu nih, leku notol-notol iku mang. Wis rapopo ya Lur ya, rapopo wis. Wah, rapopo. Iki awu nih jaluk mangan pitik ya anu. Ayo anu sisuk iku irung. Kang men tuku Lur, irunge gak sok mambu. Kudu tak sokro glugu ae. Mosok irunge aku wis bolong dhek buntu maneh. Tantase Lur, ganti digawe anu santen. Iki malah santan wis tak persinake ne Lur. Tak panas nih, cek umum yo kok dicampur kene-kene iki. Tuh Lur, kaldu niki jegurke kene iki ora apa-apa, nggo kaldu Mas. Jegurke sisan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Nah, iki Lur, santane wis kate umum. Saiki iwake ayo dijegurke. Kimpluh. Kandani to njuk pitike iki iso nglangi. Kare bukan kuri. Ngono. Ngene nek kuri kuwi sing rasane sing karo-karuan kae lho. Aku iki ra seneng. Senenganku mek kare ngono kuwi ae. Wis Lur, kita tahu-tahun tak lebokne kabeh. Iki wayahe njegur kuat beh. Bah wis sore cek nang adus kabeh. Ditutusi ame bumbu. Ndoki pisan yo. Iki ku nek ra sedeng rasa kabeh, engko disambel kecap. Sedeng acake kok. Ora ya, jane iki sengaja digawe ngene men ra sedeng kok ge sambel kecap ya Lur ya. Wis Lur, iki wis mateng ya, mari kene ge melu aku madang. Iki tak entase dhisik Lur, mbludak iki engko. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Mbek diuduk-uduk ngene Lur. Nek gak ngono kok mbludak Lur.
Nah lur, terakhir karek brambang goreng iki. Jan wis ki ayo melu aku madang ya lur ya. Sip. Ya lalur, lur entah-entah ini kayak orang nang sawah, terus dikirim nganggur rantang, kayak gitu saja aneku. Cek non rasanya ini nikmat. Wes iki tak kemangan di pinggir sawah, lalu ngelok cah cilik-cilik do layangan di pinggir kono kae. Ngelok wong do nyiram, ngelok. Aku, ini ngopo sih, kelingan zamanku, ngelok. Cara-cara mengenang masa lalu kubian, ngelok. Kirim mbak rantang ini. Dikirim mbak rantang ini. Jangan lo dewa lo putih, segone ini, sego jagung, iwa. Iki iwak pindang. Kak yo. Nek saiki iki yo ngirim mek rantang ini iki ning go teko oma mangane go nang Iran. Iwak-iwak guri. Loh, tapi yo enak e lur. Temenan ngene iki rasane menikmati banget. Iyalah kok kangelan-kangelan mento yo suntuk ning kene lur yo. Kok wis gak iwe-iwe. Loh kan kangelan. Wis pangan dhewe. Monggo dulur nedha. Jan enak temenan rek. Suasana pedesaan. Mangan nang pinggir sawah, kaline kepekimplah-kimplah kok ngono kuwi iki lho. Jan, engko nek ngene iki nguwak balung duncalke ning kalen ngono kuwi iki. Men pangan iwak wader. Kloloten ora yo. Sange beninge iki lur banyune iki. Sange beninge ngantek transparan ra ketok iki lho lur. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ini lho. Sing tak karepno. Kare ngene iki sing tak karepno iki. Ora sandelek sambel ya lur, iki mang tak pedesi. Iki mang kerupuk ya ngono jan ngono tak goreng. Lah kok tak tileki kok ngemplung banyu, lali ra tak lebokno wingi tak jemur. Lah dalah wis mbok karep-karepmu kono. Udah enak lho. Sampean kunyah tapi kok langsung hilang ya? Kan gak ngerti ya? Hasilnya ini rada ngempet. Aku segini ini juga adung kok karak kok. Kelirin juga. Ini mah bapakmu tak gelain nanti kok Rano? Nandul? Aku bengak-bengak kok orang direken. Di teluk no. Biangnya kok ya orang direken. Kolor, dokir rek. Enak panung. Kok nek kula nyoten ora jedhe-jedhe ngono kuwi, ya aku Gusti. Flek kuwi ketok kabeh wong flek kaya dandang ra dikorai ngene kok ya. Ndok adon. Iki kene lho sak ngene iki. Terus no. Wah, kok tak tuwabok mbek piring kene iki tambon. Aku tak menikmati mangan kok jong ganggu ae. Kok turun sing ado-ado kono lho. Enak ya ngene iki lho. Wis lali lek di bojo ngono ya paling. Ora gak melok. Tak kono ana Mas-mas Joko ngono kae lho lho ta. Nek njopo nek apa Joko. Ya kan? Oh, dadi ngono. Karena bojone ya perawan. Ini dijane bojone baru. Oh, kan di bojo ngono. Enak ya. Lah, apa santang mah gak tak bekti ya. Temenan gak rasanya aku keranjingan kayak lu. Enak temenan. Aku tak dudukannya bumbunya lho. Dulu nanti skripsi ya. Tapi yang ngono lho, pesenku ya. Nek wis tak kei nang deskripsi, video niki mbek didelok. Ora kok didelok deskripsi nek tok videone digledakno. Melas yo. Gincune sampe ilang. Wis ora mikir gincu. Pokoke wetenge warek. Wis ketek esuk ketelarak-telarak. Ngeleki karet koyo ngono kuwi wae kok angel ora dibilah. Hamek mubeng-mubeng iki lho weteng ki ngeleh, ora ana sarapan burung mateng. Ana mendol dhisik-dhisikan madang. Aku wis ngalah ya wis lah aku ngono. Wis lur, terakhir.
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah Gusti, nikmatmu engkau nikmati. Aku nikmati ngono. Nikmatmu aku nikmati ngono lulur karepku iki. Lambene mletre. Ora nggo ngombe mau ya. Iki banyu transparan iki. Heeh, ya. Anggep aku wis ngombe lur. Ceklek ngono ya. Mene tak tuku kendi sing cilik ngono wae, digawe ngalor ngidul. Kayak ngon cupetong, kayak cupetong. Ya wis ngono ki bae jalur ya. Alhamdulillah rabbil alamin iki ya wis rampung oleh madang, wis kita nikmati oleh masak iki mang seger tenan lur. Duh, glegeken. Ya sepurane sing akeh ya lur, donga dina wae tak dongane dulurku nang ndi nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau blaine parek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.